Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Begini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa yo Mae arep masak bakwan jagung. Iki mau Pak tak gorengno balur diisi tomat, lombok, brambang bawang nih pemirsa nggo sarapan. Lah iki Mae bikin bakwan jagung. Dadi iki cepet-cepetan dienggo mangan. Mae urung nyayur sik pemirsa. Enek-enek kulkas. Wis. Jagung manis 2. Kasih tepung. Apa? Pak? Ben. Udah matang. Ora nganggo ndok, ora ndoke. Wis. Sik, jam sarapan mateng yo. Keras. Sejak loro ya. Empek digado. Nyayur apa ya? Bening. Ya, Mak, mak. Jagung manis. Dia tuh balon di nano. Gue penting buat tuku jajan lah yo. Jadi deh sambel sak layak. Tinggal makan.
penting sarapan dhisik, nyayuring wae. Ini tadi sudah cuci tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Nek kene yo pemirsa, kerupuk 10.000 wae entuk sak buah. Untuk 28 biji. Sedangkan nek nang Jakarta 40.000 mau entuk 12 siji pemirsa ya. Itulah bedanya di kampung ambek neng Jakarta. Neng kampung serba murah tapi duitnya angel. Neng Jakarta larang tapi duitnya ki enek pemirsa. Wes ngene ae. Pedes ngantuk rasane. Sambel. Wi kucingnya wi. Lah, kayak dhewe ning guri. Coba cepetan. Ayo ambek balur. Kucing nakal Kayak ambek balur wi. Ya. Nek mang direkone, Bang. Ki tangan ki kanan pemirsa. Lalapannya keri. Nek neng Jakarta pe mangan mbek sambel gak iku pemirsa. Prek gak dodoyan sambel. Apa nanti? Bebo. Tunggu nih dia lak masuk mbok kan war aku. Ora munggah war main neh. Kono war mae pemirsa kucingnya. Abahnya telepon nih. Aku. Telepon siapa?
Alhamdulillah pemirsa awake make saiki wis rondok penak, wis mending daripada ndek wingi-wingi pemirsa yo. Halah, saurunge make pijet awake gak kena dirasa. Berhubung wis pijet alhamdulillah wis karek penake. Kayak aktivitas seperti biasa. Iki make apa mimpi gabah urung iku pemirsa soalnya aturan wis rampung tok mono keterak make rondok aras-arasen dadi urung tak pepe. Ijek ngangkrak ning ngarep omah. Dadine yo piye ya pemirsa. Mulai karepe iki yo leren ngono. Dadakan malah gawan membrek. Bila kramari-mari. Ya, udah. Apa nanti? Jadi 5. Terus males dulu HP. Oh, mak ning omah ae. Ngene. Berarti mak yo gathuk balik neh ae. Kalau esok aku usahain. Tidak lomba dikit. Lomba apa? Lomba makan kerupuk. Nanti. Besok kan mesti ada lomba, Mak. Ya wis mau balik apa. Ih, godhong mulai. Beb. Engko iki ngriye kaya wi. Boleh kemana anak sinta ini gak apa andani aku ngene Iman. Iki lho jam pira? Gak tahu, jam 10-an. Rong anak. Ya. Sama apa ya? Lah kok wis apa dolan. Nek ora baturmu kon rene ae. Wah, Aja sing kowe ngliyak. Tambah wireng neh. Wis kuru. Salam. Alhamdulillah. Gimana saya masak sego ya duwi pemirsa. Ternyata balik ya perlu api, ora kelembeken, ora keperanan sedengan. Wis berisah-isah. Alhamdulillah. Ya iki mau ya pemirsa. Menu hari ini mak mau goreng pelas nyambel karo goreng balur. Jadi kaya wingi pemirsa ya mak pijet kuwi. Walah. Awak ki rasane remuk-remuk pemirsa.
jebule kena apa mae kudu rasa-rasen gak mari-mari pemirsa ya wis tak istilahnya wis didak-idak wis dimboh wis dijamoni saurunge dijak Mas Andi sing tuku wedang apa iku ya wis tak jamoni tapi sik gak mampeh berhubung ora mampeh terus mae Mbak Yanti mae takon Yan ana sing iku ora ya ning ndi sing iku lho awakmu anu pijet mak iki terus muni ngono sapa ngerti mak jodoh soal iki mak rasane pemirsa yo ning dodo suwesek terus ning pulang ati kene iki lara terus ning dengkekan ki yo padha wae terus ning peteng ki diluk-diluk mak iki kudu iki yo mak apa yo pemirsa pipis dadi pas iku Mae berangkat pijet pemirsa yo dari jam 6:30 sampai jam 11:30 pemirsa ngantri kuwi terus Mae pas pertama iku yo heran yo gak heran pemirsa intine loh tukang pijete lanang to Yan aku ki muni ngono terus Yati ngomong iya mbak kaya ngono terus ya wis umume lanang wedok dicandak kabeh dadine yo mak yo melok wis biasalah kaya ngono soalé apa yo sing penting mak mari kaya ngono terus tapi aneh pemirsa yo iki menurut mak lho tapi jere Mbak Yanti juga dulu kaya ngono jadi aku yo kemungkinan dekne duwe indra keenam kemungkinan pemirsa yo soalnya ngerti apa sing dialami mae sing dirasakno mae juga yo ngerti terus intine sing diomong dhek kuwi padha karo sing tak lakoni pemirsa jadi pas dipijet iki yo muni rena-rena muni nek iki ora dinggo kaya ngono dadi kan feelinge nek ora dinggo ki piye jerene yo marai lara Gimar gak tau dinggo kaya ngono terus keluane ditekoki kan mae kondo nek dodo sesek, pulung ati loru, terusan dengkekan loru, intine awak loro kabeh kaya ngono pemirsa. Dadi terus wonge lara-lara kuwi muni kaya ngene pemirsa wis Bu engko tak dandanane kaya ngono. Lah mari kuwi langsung dicuwandak kabeh pemirsa pertama kan anake lanang terus kedua bapake kuwi lah pas ning bapake kuwi wis dipijet kabeh tapi ki wong lanang tapi iso dandani weteng juga pemirsa jadi pas dipijet kuwi bapake kondo nek make kuwi turun beruk karonan lambung naik karo ya iku mau sijine jere ora tau dinggo kuwi mau dadine yo garai lara kaya ngono mosok ngaruh juga ya pemirsa. Dadi ya wis terus mae tanpa panjang lebar terus wis dipijet yang tak aneh ki pemirsa mae dikon selonjor sikile iki madhep ning iku lho pemirsa bayangkan ono kaya dipane kuwi kon lempeng terus sikile mae dijongoki karo anake. Lah, mari ngono gulune mae kuwi ditaleni anduk karo bapake pemirsa. Lempeng. Mbah gak ngerti didongane apa wis pokoke mae intine pasrah langsung dibatek gulune mae. Mok kretek muni kabeh pemirsa gak enek sing yo sing modele saurunge gulu dibatek pemirsa sikil jari-jari sikil kuwi karo anake dikenekno ngene ya muni kabeh krewetek. Rasane penak ngono bar kuwi genten ditandak bapake ya ngono pemirsa. Iki dibatek ngene ya muni kretek, iki ya kretek mari kuwi miring ngene ya kretek. Rene kretek pokoke muni kabeh. Dadi aku
ngrasakno ya Allah awakku kok remuk kabeh kasare ngono pemirsa ya awak rasane wis terah ora ukur pemirsa. Ora iso ngrasakno mak nyantekan. Mulane irung pilek ngantek merah delima istilahnya ngantek abang. Awak ireng ngantek ketok abang lho pemirsa. Mari kuwi miring ngene dibuatek ngene iki ya muni kretek. Terus iki dikenekno ngene pemirsa. Pokoke komplit. Ya kretek. Dadi iki sedikit cerita pijet ning kono intine make ya gak rugi. Ya standar cuma wadohe pemirsa ya adohe ram. Dadi pas buk mengkurup ngene miring ngene iki pemirsa ya gulu dipencet ngene iki ya mok kretek. Balik kon ngene iki neh dipencet kretek. Rasane lega pemirsa. Biasane kan nek iki juga membandingkan istilahnya kan beda desa, beda cara. Terus tukang pijet kan ya masing-masing punya caranya sendiri-sendiri pemirsa ya. Tapi nek sing bapak iki gak usah pakai dioklek-oklek ngene, apa di ngene-ngene gak pemirsa yo. Ngene iki buk mau wis kretek. Menah terus kretek giliran pas jongok ki wis dikenekno ngene iki yo kretek. Jadi aku Masya Allah. Terus terakhir iki dibatek mau pemirsa ya, dibatek gulune. Iku rasane iki saka lulur iki lho pemirsa apa nek ngarani? Apa lho? Ngisore lulur iki lho pemirsa. Pokoke lulur bokong ngantek tok kene iki. Langsung kaya dibiatek pemirsa. Kuwi enak banget lega. Dadi pas ditekoki karo bapake piye Bu rasane wis beda kan. Sangat-sangat beda. Pas make teko karo wis bar dipijeti pemirsa yo. Bar dipijeti kuwi make langsung omongan ki ibaratnya ora abot pemirsa, enteng. Nah, pas pertama mangkat ki kene sesek piye ngono. Dadi alhamdulillah saiki wis rondok penak. Mulane gabahe mak iki wis ana 3 dina mbok 4 dina pemirsa urung tak PP soale mak iki ya awake jek ra genah mau. Lah saiki alhamdulillah wis penak. Insyaallah sesuk tak PP nek ora yo dibensik. Dadi kok ngono pemirsa ya sedikit cerita ki mau mae mengenai pijet. Walah penak. Intine yo terah awak wis kadung apa nek ngarani rempo ning omah yo gawean ra leren ning kono yo gak leren istilahnya ngono kan atik yo ora pernah pijet dadi pijet pisan yo langsung kompak muni kabeh. Wis pemirsa kaya ngene iki mau videone mak yo pemirsa sedikit cerita sambil makan-makan sarapan ya pemirsa. Dadi nek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Malgini family minta maaf yang sebesar-besarnya buat pemirsane Mae kabeh. Terima kasih pokoknya yo sing wis mendukung Mae sampai sekarang, memberi support sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki yang ngalir koyo banyu kali, agung koyo banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abange ben iso ngikuti channel Malgini Family. Dadah.